Tugas novel Bahasa Jawa. Tugas Basa Jawa. Unsur intrinsik Garuda Putih. A. Tokoh lan penokohan. Guritno utawa Garuda Putih yaiku penjahat sing misuwur kepinterane. Garuda Putih uga disebut Durjana kang sinatriya amarga dheweke ngrampok kanggo mbela rakyat cilik lan wong kang ditindas. Wong kang dirampok biasane yaiku koruptor. Watak cerdik pahlawan nanging carane salah. Emi yaiku wong wadon bayaran. Emi kuwi gandakane Abisuna. Watak ora duwé nurma. Maridi yaiku pembantu ing Hotel Argadalu. Wong kang merjaya Abisuna. Watak dengki kurang sopan seneng fitnah jahat. Detektif Handaka yaiku detektif terkenal lan kerep ngewangi polisi nalika nangani kasus. Detektif Handaka uga wong kang bisa nyekel sapa kang merjaya Abisuna. Watak cerdik duwé wibawa ora sembarangan yen tumindak. Abisuna yaiku korban. Abisuna kuwi penjabat sing alesane karo bojone arep rapat dinas ing Malang nanging malah nginep ing hotel karo wong wedon liya. Watak ora setia tukang ngapusi. Bapak pembantu Bupati Jawa Tengah yaiku penjabat sing kudune uga rapat karo Abisuna nanging sadurunge uga nginep ana ing Hotel Argadalu. Saurunge Abisuna mati mbengine uga omong-omongan bareng. Watak jujur. Suhud yaiku manajer Hotel Argadalu. Watak jujur bijaksana setiti. Bagus Pramuti yaiku wong kang diperintah déning Nyonya Abisuna kanggo ngawas-awasi Abisuna ing Hotel Argadalu. Watak nduweni rasa tanggung jawab, taat karo perintah. Manik yaiku wong kang nemokake mayite Abisuna. Watak wedinan, grusa-grusu. Wicaksana yaiku wong kang nemokake mayite Abisuna. Watak grusa-grusu. Nyonya Abisuna yaiku garwane Abisuna. Watak serik karo bojone nanging ora tegelan. Marsoleh yaiku wong kang nduwe warung ing ngarep Hotel Argadalu. Warunge mau digawe markas polisi kang ditugasi saka Surabaya. Watak simpatik. Kapten Muhadjir yaiku kapten kang diperintah kanggo nangani kasus Garuda Putih ing Tretes. Watak ceroboh, emosinan lan keras kepala. Kamdi yaiku polisi kang ditugasi kanggo nangani kasus Garuda Putih. Watak patuh karo pimpinan cekatan. Kusnun yaiku polisi kang ditugasi nangani kasus Garuda Putih ing Tretes. Watak patuh karo pimpinan lan cekatan. Rara Suwarni yaiku ponakane Suhud. Dheweke kancane Maridi. Watak kurang sopan, moderen nanging patuh karo wong tuwa. Sermafin polisi saka Surabaya. Watak cekatan lan patuh karo pimpinan. Harsalim kapten polisi. Watak ngati-ati, duwé wibawa. B. Tema. Novel Garuda Putih karyane Suparto Brata. Nduweni tema detektif lan pembunuhan. Nyritakake diperjayane Abisuna déning Maridi pembantu hotel. Tujuane kanggo njebak penjahat ulung yaiku Garuda Putih. Alur kang digunakake ing novel Garuda Putih yaiku alur campuran. Amarga kejaba nyritakake kedadean kanthi runtut nanging uga kadang uga nyritakake utawa mbalik ing masa lalu. C. Alur kang digunakake ing novel Garuda Putih yaiku alur campuran. Amarga kejaba nyritakake kedadean kanthi runtut nanging uga kadang uga nyritakake utawa mbalik ing masa lalu. Latar panggonan Hotel Argadalu, Taman Hotel, Warung Marsoleh, Surabaya, Kamar Hotel. Latar wektu bengi, esuk, sore, awan. Latar kahanan tegang. Sudut pandang sing digunakake yaiku sudut pandang wong ketelu. Amarga si penulis ora melu utawa terlibat dadi tokoh ing cerita. Nanging si penulis reti persis kepiye kahanan utawa situasi ing jero cerita. F. Amanat. Mbelani kebenaran kuwi pancen bener, nanging aja nganti mbelani
Kebeneran lan mbantu wong susah dadi alesan kanggo ngrugikake wong liya. Nggawe fitnah kanggo wong liya kuwi tumindak kang ala, apa meneh yen nganti merjaya wong kang ora nduwé gandeng cenenga karo masalahe. G. Gaya bahasa. Gaya bahasa sing digunakake ing novel Garuda Putih yaiku gaya bahasa biasa kaya sing digunakake mbendhinane, nanging dikemas kanthi menarik déning penulis dadi wong kang maca bisa kegawa ing jero crita. Kelebihan novel. Kaluwihan saka novel Garuda Putih yaiku ana ing pengemasan critane sing menarik. Ing saben bab bisa nggawe rasa penasaran lan ending sing angel dibedhek, nggawe rasa surprise kanggo wong kang maca. Kekurangane yaiku ing jero crita akeh banget tokohe amarga kakehan tokoh wong kang maca dadi bingung kanggo ngeling-eling. Manfaat isi buku utawa nilai ing jero buku. Nilai sing bisa dijipuk kanggo wong kang maca yaiku nilai moral. Wajib mbéla kebenaran nanging kudu nganggo dalan sing bener utawa saran. Aja kakehan tokoh sampingan amarga wong kang maca angel kanggo ngeling-eling.